Nah, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh bos. Nah, jadi hari ini ngaret bos. Sadino to bos ini ngaret gak neng larene. Iki karo opo iki. Alah. Sadino to men. Lah sial keren. Nah, iki Duitnya ben oke. duitnya ben akeh bos, gede duit ya. Ayo bos. Jam sore bos, lembur bos, jalannya alas ya, ini ki kaliku ini ki gak menak, karena jenenge neng alas kok, ya ben menak ya neng aspal, nah ini ki jalannya ya maaf lah, goyang, nah jalannya seperti ini bos. Karena yang ini bos, mau unggah ini kita bos. Nah ini kita bos. Yo. Kali itu bos. Ini dari oleh kaku dengan awak. Lokasinya waduh bos di bos. Jadi wong-wong ben ngerti. Soalnya aku jarang ngeplok absen, kadang ngeplok sitok wis kesel bos karena saiki aku kerjane koyo ngene bos. Tuh, bos. Pantai soalnya yo metu pengalas ini ki dadine yo aja di maido taruh di wong kerja. Ini kalau jalan ilegal itu taruh dhewe. Banter ya rawane, banter ya jungkel lho. Rasanane. Badan. Wah, ya utang senap. Ngono lho. Wonge nyawang menak. Ngono lho. Lakone ya senap. Kan nyawang tok ae menak karek. Karek maju bos nyawang. Rasanane kita gawe perjalanan panjang iki pokoke. Ben ngerti. Wong-wong sing ning kono ben kudu ngerti. Yo. Lah ya dalane ngene iki. Anjor. Tuh. Iki wis ditenteni wong ning dan wis ngenteni dawakne rokok. Es batu. Alah lah. Padane opo ae, lur. Jalannya kayak ini ki munggah ini ki jauh. Oh iya. Kayak terakhir yang kalau kae. Ngono lho. Mulane aku orang ngeplok kuwi ya mergo kerja ngene iki lho, awak wis kesel. Remuk. Wong wis koyo ngene iki lho, wong ngenteni iki lho. Karepe dhewe ae. Wong ngarit ki iki yo soro. Karek solare. Apa nih? Solare entek. Iso rene ora? Lho kabari rene to wiwi kok dhewe wiwi sing ning ndi? Rene kumpulno sayang. Yo, ngono lho. Dadi niki ning ndi ngono lho. Pokoke sesuk langsung kabari ngelat teko Kuradok. Awana saiki jam-jam 8.09 gak apa-apa.
Sempatnya dikelompoknya kayak ndi ngono lho. Iki, Bos. Iki es batune dimplok ning kono. Sampun. Oh. Ngene lak gawa ngomong gawa es batu telu tak gawakne. Lho akeh iki malah menak lak dienggo teko lak sore. Air, Bos. Kami sampean, Bang. Kami. Tetali mbok tinggal mon dikira mon. Iya, telo sak kental-kental iku. Kayak tape wae Nang telo sing kena dibakar sing ndi nang? Lah pikir omong ket mas. Lah aku arep omong ket mau ke lali. Ngene wong aja to nang kok. Kare telu anu, enak. Lah ya lak rene agak sama mau ke lali aku. Yakin enggak pernah karo Badi. Halo, Malam Badi kae, Malam Badi. Yes, Video pisan to. Ya. Tarone ngene iki. Ini kalau basarane wong Batak telo iki ya. Tak dodoi. Wah, edukasi. Tutorial. Iki gak maling, Mbah ya? Ya iya. Maling ya ora apa-apa ning Mbah ono. Ora iki kor guyon. Nah, iki sing kena dibakar, Mbah. Nah, iki lho lor darane wong Batak telo ngene iki. Nah, iki lho. Iya. Iki telo sing kena dibakar. Nah, ngono Mbah Anggot. Wes. Sitok wing kowe wis. Gak wes ben kuwi engko tak. Gak sah wes gak sah. Gak iki lho mangane sak bledos e to. Wis Mbah matur suwun ya, Mbah. Ayo. Saya tahu motor ku tak ingkirne sik. Ya aku sampai pinggir nih. Walah. Ini bari ya. Ya mau apa, Bang? Benar, Bang. Wah, pengen mau tidak. Betap nih, Mbah, salah tip mek ini, Mbah. Nek dhuwur, Mbah. Ya. Ini motor gawe ngidul iso ta, Nang? Oh, Nah, ya lah iso tak gawe ngidul pisan. Lah ya. Baneng ngidul ki rono. Waduh, aku ngidul ya rono. lho, ngidul ki ning ndi? Karo, aku bingung. Rono ya sing ngetan to. Lah rono ngulon matarine ning kulon kok. Aja ngono, Mbah. Remasaku iki kidul ki kono, Mbah. Aja sampai koyo tak sentik mengko. Bingung cengkeli tas mbok bingung kau. Nah, ngono kuwi lho. Ki cek leren bos, pasane lho bos. Alas dulu ya. Remasamu. Ya bener to. Lah tiwas keke, tiwas tak usung keke iki lah. Wis mengko gone dene sing warung weh. Bingung. Nggih niku ae mengke ngidul niku ae. Ayo wis ngadep ngulon, dalan kae. Ndure danang kae rono kae. Sepeda kok ora ada sing utuh kok jane goyang baon iki. Wis do kono wis. Apa? Sepeda kok gak ada sing utuh kok pretelan kabeh. Lah ora gak dipretel ibu iman to. Nganune iki lho. Benari pengralian kan Mas. Bogok ae. Mari mampunya mampu. Kuli bandingnya awak iki kan. Mbok kuli itu terang. Kon turakon. Pati kan yang bandingnya awak. Wes, tenan. Dia wis gak suarane ya. Dino kirim terus jejak. Wong-wong rong dino pisan. Apa wae dikirim dino. Soko karo soko piro bisa sih. Kok 6 karo 6 12. Rugi bose rugi. Motel. Ben ayo anu ya lah sak Melayu lah Melayu. Yo. Iki tidak Peres-peres sabar. Iki 21 juta lho, Mas. 21 juta. Wah, Tapi soal 5 ini. 21 juta lho mon. Kuwi telo. Lah iki arep yang cepet sugih iki lho. Rugi. Kowe barang to kae. Alhamdulillah, amin. Kok wewi kok. Ya sangko sadik-sadik wong iki sugih mosok langsung del. Kaget kok sadik-sadik sik ngono lho kok ya. Jan kok Ya iya. Lah golek sugihan ning Gunung Kawi kono wis cepat. Tali. Tak mujit ora ora. Apa? Tali. Tak mujit ora ora. Gawe tali apa? Eh. Taliban nang nggon aku. Ora. Apa? Nggon mujit ora ora. Kae pas apa? kalau kurang pae kene. Kowe ki prayo ndir terus yo. Lah pokoke gak kerja to nggih.
Gak kerja nggih. Enggak. Oh, nusul beduk nggih to. Oh, layake aku yo petuan iki nggih, kok gak kerja mboten kok. Dari nganu iki. Ning ngono nggih aku. Angge ya ning kene, tapi petuan kowe nggih apa to. Petone iki ya wan. Oh, iki dadi 2 kali ini wis. Tuh. Ning kene lho. Ya, tak. Wis, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iya.